putranipun kekalih Mas Muhammad Nur Kafi saha panjenenganipun Mbak Nikmatul Aulia Ariyanti. Terus ngoten nggih. Cikal bakale Mbah Murni, Mbah Liwon Suareh Cepu. Terus monggo kita sesarakan ditunggu wonten ngacanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi yo hajat joniatipun Bapak Warto Ibu Kustriyanti anggenipun ngawontenaken lumampah adicara pangruwatan ing pepanggihan dasaran menika tansah manggih rahayu widodone kolonel ing sambikala boten kawan nabi beda punapa amin Allahumma amin. Suma ila hadratul Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa baitihi atahina ajma'in lahil fatih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semua ilah hadratul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang hormat wiwitan dan bakasan dan hormat kepada Adam dan Ibu Hawa. Sedaya kalian hormat kegiatan taman surana puji kandung hormat. Pada kebesaran mengenai taman surana. Sedaya para nabi-nabi dan saya Abdul Qadir Jilani, Bok Dewi Fatimah, sekabat sekawan Abu Bakar Umar Sahabat Ali. Sedaya kalian dihormati kegiatan taman surana puji pandungo wilujeng surana. Lan boten kesuwen kalih taman surana sedaya para wali-wali saka ing tanah Pulo Jawi khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Sahid Raden Patah Al-Akbar Sayyidin Panetep Pranata Agama ing Demak Bintoro sedaya dihormati mugi ancaman Surana puji pandonga lan kita tahukan kalih tamal hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sodik Kanjeng Sunan Mulia Raden Umar Said sedaya kalawun dihormati mugi tansah Surana puji pandonga lan boten katakan kalih tamal hormat cikakaken dusun Blimbing Kidul Murki Sumailah hadratul Mbah Murni Sumailah hadratul Mbah Liwon Suareh Cepu Gofara wa ujudu bahu Wasatara uyu bahu Wanawara dori kahu Lahul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Allah hadiniyah khususan sedulur papat limo pancer kakang kawah Adi Ari anak Muhammad Nur Kafi. Allah hadiniyah khususan sedulur papat limo pancer kakang kawah Adi Ari anak Nikmatul Aulia Ariyanti. Hadiatan Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan sayyidina hamdan amin. Allahumma shalli salatan bidin wa jannatan wa jannatan wa jannatan. Allahumma baikana wa hab lana innaka sami'un wa Allahumma billaha wa kanha wa qurana ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wa liwalidina wa lil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yuhadzibu bid-din wa dzikral ladzi yad'u lil-yatim wa la yahudu ala ta'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun saunal ladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil Fatihah. Taqabbalallahu minkum taqabbal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunjuk dumateng menganipun Bapak Warto Ibu Kusriyanti kula titip weling Bapak Ibu niki mengke putra niki kalih kesane pinarak mriki. Ngaten nggih. Nek Bapak Ibu pindah monggo putrane ampun. Kersanipun anggen jenengan ngawontenaken pangruwatan. Tatat pun maringi kewilujengan keselamatan wiwit awal ngantos akhir ngantos benjing prateng delahan. Amin. Allahumma amin. Pangestanipun Bapak nggih. Guru kira ini jodoh soalnya kan berarti ya mas, apa beda aja. Teman-teman bisa bukti kulit monggo. Abdi corok barungan kangge pambukan neng patuatan, kepanggian medal. Siang itu, semoga. Kalian jangan dulu, Bapak Warto dan Wanipun ada jodoh dan terima kasih. Jangan selawatan ya, selawatan. Tolong dibantu sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Assalatu wassalamu ala asrafil imamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh saha para aji sepuh ingkang satuhu kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para bapak saha para ibu, tamu undangan ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang lebeng pitutur luhur satuhu kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para bapak ibu, para pamirsa sutresna kakung miwah putri ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun kawula matur haminangkani talanging ngatur saking warga Pagelaran Sandiwara Barongan Santika Budaya Sang Putra. Langkung mulih monggo kita tansah ngajak sesarengan menjahaken puji syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillah. Keranten atas ing pepanggihan wekdal siang menika kawula saha panjenengan sami tansah pikantuk keberkahan dening Gusti ingkang Maha Agung arupi kawilujengan keselamatan saengga saged rawuh. Maka palsa manunggal wonten ing menika majelis kanthi wilujeng, kanthi selamat boten wonten alangan berbeda punapa-punapa. Wonten kesupen sholawat salam mawanto kita aturaken dumateng jenengan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu giling Nabi ingkang tansah kawon panjenengan tangga mulyah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos dumugipun akhirat. Mugi-mugi atas sholawat ingkang asring kita waos benjing wonten ing yaumil kiamah kawula saha panjenengan sami tansah dipun akeni dados umatipun atas rahmat saha ridhanipun saged sareng-sareng dipun lebetaken wonten ing kasuwarganipun. Amin Allahumma amin. Dumateng para pepundhen, para lenggah kakung Wismawana putri ingkang tansah kula mulyakaken ing mriki kawula nempel kamaradikan panjenengan sami hawit mundi dawuh saking warga Pagelaran Sandiwara Barongan Santika Budaya Sak Putra ingkang miji saking Lelaten Dusun Dimbing Kidul Kecamatan Kaliwungu Kabupaten Kudus ingkang dipun pangarsani tripinanipun Raka Mas Bagas Santika. Ingkang ing pepanggihan wekdal siang punika tinimbalan wonten dalemipun Bapak Warta Ibu Kusriyanti ing sedya. Tos pangipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih gegayutan anggenipun sambungan hajat Bapak Warta sak kulawarga ing mriki saking warga Pagelaran kapiji hanya lirani lumampahing adicara panruwatan. Saderengipun lumampah monggo kita ndedonga sesarengan mugi-mugi lampahing panruwatan ing dalem mangke panggih rahayu widodone senolan ing Santikala. Padha wonten anak beda punapa-punapa. Namung anggen kula sowan wonten ing dalemipun Bapak Warta sak keluarga boten kaijenan. Malah anganti dumateng garwa kula nggih nyai penlung adat abenipun wancit abah mekaten niku garwane kula Prapto. Apa kangge kula mangkat ya. Tak selantene sak ukure ning papan kene. Muga-muga garwane kula Prapto. Napa kangge kula mangun panjenengan. Oh, kode sing dawa tak sing panjang tak asta. Ngono. Jane iki biasane ki ora ana buntute lho, Kang. Biasane nganggo bates. Heeh. Lah iki kok malah nganggo buntut. Ngene lho, Kang. Kok nek Anggone nggonku mrepeke panjenengan ana ing tengahing prapatan kene mau to, aku ki keprungu. Saka omah kepukuran kono panjenengan ki rasan-rasan ya to. Nalika semana panjenengan nate ngendika yen wektu dina iki panjenengan nampa ketiban sampul saka panjenengane Bapak Warta Ibu Kusriyanti. Nggih, lumantar Sandiwara Barongan Santika Budaya. Kaya ngono iki. Nalika semana panjenengan ngendikan ya to.
Yen wektu dina iki panjenengan ketiban sampur Buak Sukerto. Nah, kamangka lho Kakang Kendul. Kok nganggo kamangka aja dadekno deg-degan. Kok dadekne deg-degan to? Lah aku ki jarine bojone panjenengan. Iya. Jarine nek jeneng bojo ki bat-batane rembug. Bener kok kandhane. Lah mulane aku tak matur sethithik marang panjenengan. Monggo. Kamangka sak ngertiku Kakang. Sak sapa wae ing tlatah tanah Jawa kae sing sinampiran jejiban Bucal Sukerto utawa Pangruwatan kuwi ora angger wong bisa. Kang ateges Kaya ngono. kudu sepuh yuswane. Uga kudu sepuh kawruhe, ya to? Kaya ngono ora. Yen ta sepuh kawruhe panjenengan aku ya percaya. Panjenengan anggone nangsu kawruh wis tuntas. Senajan to panjenengan iki ya wis tuwa lho, Kakang. Ananging nganti wektu dina iki kasunyatan panjenengan durung diparingi momongan. Kang ateges panjenengan durung bisa disebut bapa lawan biyo. Iya. Pun Kakang nrimo ing panduk. Mbok menawa lelakone pentol tebeng ing papan kene kan ginelarang jagat raya iku menungsa lumrah mung sak derma nglakoni. Padha karo aku Kakang. Aku kok kaya mengkono. Sakjroning batinku ya nrimo. Jalaran senajan aku durung bisa ngaturi panjenengan momongan, katresnan panjenengan sing tumiba marang aku ya ora ana cuwani. Ananging beda sing tak rembug ora kok perkara iku, Kakang. Banjur kepriye? Kamangka sok sapa wae ing tlatah tanah Jawa sing sinampiran jejiban ruwatan kae iku piyae sepuh. Kangkaran Kaya ngono ya? kaken kelawan ninen. Iya ta? Kamangka wektu dina iki karo panjenengan ki bopok lawan biong wae durung bisa jalaran durung duweni momongan. Mula saka Cetha gamblang terwijak atur siadi. yen ta panjenengan pancen nampa jejiban Buak Sukerto paring tetulung marang kawula tangga teparu Marang ana ing sanak padha mau. Iya. tanah Jawa panjenengan kudu golek syarat-sarana sumayane panjenengan karo aku ki jumbuh yen to ngayahi jejiban kaya paugeran ing tlatah tanah Jawa kene Kakang. Pun Kakang sarujuk banget kelawan cunduk atur siadi. Kabeh mau ana gandeng cenenge anggone awake dhewe bebrayan timen bisa selamat nganti besok prapteng ndelahan kae ya. Pun Kakang ora kabotan. Ana ing wektu dina iki kok neh aduh suwe banget anggone awake dhewe omah-omah nadan durung duwe momongan nanging awake dhewe duwe pakaran kang abot ing papan kono dhewe jaluk tulung sanak sepadha kinan ngadakake pangruwatan ben selamat ing mengkone pun Kakang lawan siadi aku bakal nganggo karti sampai kok ing mengkone yen rikala semono pun Kakang jejuluk Raden Pentul lan siadi Nyai Pentul seksenana bumi lan langit saisine wiwit dina iki pun Kakang madheg bakal jejuluk Kaki Legaya. Bareng panjenengan yo nganggo tenger Kaki Legaya kok njur cah cilik-cilik geruduk wedi kabeh to. Jenenge napak tilas ya. Lah sawise pun Kakang wis napak tilas nganggo tetenger Kaki Legaya. Siadi ben selamat anggone omah-omah awake dhewe menggone dina iki siadi aja nganggo jeneng Raden Tepuk nanging siadi nganggo tetenger Nini Legaya. Nah, senajan aku matur sesethithik marang panjenengan, kasunatane panjenengan wis bisa njajake apa sing tak karepke. Kaya ngono iya. Ya kaya ngono kuwi lho, Kakang. Dadi aku karo panjenengan ing tlatah tanah Jawa ki wis ora kakak karan Raden Pentul kelawan Raden Tendon. Bener kontok kan. Ya mong sawisipun Kakang
ing wektu dina iki napak tilas nganggo teteng rekake legi rasaning jroning atinipun Kakang kaya siniram turta tirta swindu rasane. Kakang bareng aku karo panjenengan lagi wae lho ya nglamur laku madhep dadi kaki legek dalane legek Kaya ngono. pirang-pirang dina iki sak jabane ngomong ana perjak kang ganter-ganter sajake iki arep ono Biasanya ya ana percaya ana kabar. Ya coba dulu. Kalau ada lemai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Ing mriki boten kok ateges kawula nimka tambuh boten. Jer nembe sepindah menika kula mangertos kalian pasuryan sing ngendika sak kulawarga. Ing mriki kepareng kula badhe nderek nepangaken sampeyan sak pendherek menika piagung saking dusun pundi lajeng dipun paringi jimat saha asma sinten Bapak saha Ibu. Niki Rama sepindah kula sarunggungan menika Bapak Warto lan Ibu Pasriyanti saking dusun Blimbing Kidul menika Rama. Saking Blimbing Kidul. Minangka kula tanangaturipun Bapak Warto lan Ibu Pasriyanti sowan wonten dalipun dalang pangruwat apa kaki legek lan legek menika Rama. Badhe masarakat puteripun kekalih nah menurut kata Jawa Bapak Warto lan Ibu Kusyanti gadah putra kekalih menika aranipun bocah Kedono Kedine. Kedono Kedine. Leres kula sowan wonten mriki ingkang putra Muhammad Nur Kafil lan Nikmatul Aulia Ariyanti badhe dipun pasrahaken dumateng panjenengan dititipaken kangge kersane dados bocah ingkang selamat. Mekaten. Nggih. Napa leres asmanipun Bapak Warto? Ibu Kusyanti. Bapak Warto saha Ibu jengan dika wis pindah tunduk kalian talange ngatur pindah silaturahim ping kalih badhe masrahaken putri putra putrine jenengan kekalih dumateng pun. Napa kintenipun sampun jenengan petang? Sampun. Ikhlas. Lahir batin. Lahir batin. Niki bapake. Balik Bos, lo tak takon sing nggih sangang sasi 10 dina. Ibu Kusyanti, Bapak Ewa matur Mas Warto, bilih sowanipun badhe maringaken putrane kekalih dumateng kula. Napa jenengan sing rikala semanten nate nggih sangang sasi 10 dina Bu ikhlas maringke putrane dhateng kula Bu. Ikhlas, lahir batin. Mengke gegek jenengan getun utawi keduwung. Mboten. Lajeng menawi to jenengan dika ikhlas kula tak takon Bu. Putranipun napa leres kagungan putra namung kalih menika kakung kalian pawestri. Mboten kagungan tunggal malih-malih. Kamangka yen ana wong duwe momongan duwe anak loro cacahe lanang wadon. Niku jenenge lahir Kedono Kedini utawa Kedini Kedono. Walak-walikipun ngoten. Ing mriki putrane jenengan kagungan reget kagungan Sukerto Kedono Kedini. Menawi to jenengan sampun ikhlas badhe maringaken putranipun dumateng kula tartamtu badhe kula tampi kanthi asta kalih. Gara bocah bagus Muhammad Nur Kafi lan Nikmatul Aulia Ariyanti. Wiwit dina iki kowe bocah sak loron wis dudu putrane Bapak Warto lan Ibu Kusyanti meneh. Neng wis diparingke Raden kaki legaya lan ini legaya kene sampeyan nyaket. Monggo. Kojok dumateng panjenenganipun Bapak Warto Ibu Kusyanti gandeng putrane jenengan kekalihipun sampun kula tampi Bapak Ibu. Boten kok teges kula nunduk boten. Mbok pilih tasih wonten pedamelan ing pepungkuran ingkang dipun rampungaken monggo sugeng kundur. Monggo yuk salam.
Ini lagi ya kepriye? Pancen bener pengendika panjenengan sekawit. Heeh. Iya ta? Panjenengan jare nampa sampur tiban sampur Mbak Sukerto kan kasunyatane nek wektu dina iki panjenengan pinasran anak loro cacahe senajan to iki mung anak titipan kaki legi ya. Mbok nih. Ayo bareng-bareng diupakara dirumati kaya putra panjenengan. Pun kakak bareng wis nampa anak mongko loro cacahe. Sing lanang bagus, sing wadon ya ayu rupane. Ing papan kene rumangsa seneng banget atiku ya mong. Gandeng sakjroning omah iki anane pun Kakang Siadi tambah jiwa lan tambah keluarga. Aku bakal paring titip weling marang Siadi. Iki anakmu wadon uga anakmu lanang kae. Sing wadon timen ora kugung anggone omah-omah ing tembe burine besok. Aku weling anakmu wadon diwarahi masak ana ing pepungkuran. Sing kakung timen ngrewang-ngrewangi kadangano. Pun Kakang tak budal ana ing Pategaran, tak bedol muhuk, kemengko tak gone bali ing mengkono. Aja suwi-suwi ya kaki legi Kaya ya. aku ora bakal ninggalake sak utuhe. Ayo ya. Tak warai masakane. Ya. Pategalan mau kok jadi jeleh-jeleh banjur kriwetmu sak jagung-jagung ki ana pare gawe apa Sampeyan iki kebangetan dadi wong lanang. kok kebangetan luputku ning ndi Nalika semono panjenengan nampa anakmu sak kloron panjenengan nangeteni dhewe yen ta anakmu sak kloron duweni suket kaya to. kaya ngono iya Ning jeneng apa panjenengan tinggalan ing Pategaran panjenengan tinggal Blanggang Colok Kayu. Tanpa panjenengan paringi gembolan marang anakmu sak kloron. Mangerti apa iki iya kepriye lagi sing delok wae panjenengan tinggalan ing pakebonan. Anakmu sak kloron diglodhok kewan kang gedhe banget. Kepara pengen dimangsa lho kaki-kaki. iki mau jadi genaoni masak marang putrimu marang anak lanang kadadak dioyak-oyak kewan kang gede bagus tujuhno Siadi bisa nyelametno marang anakmu sak loro Rahayu anakmu sak kloron isih pinaringan keselamatan kaki.
layak ndak sawang kok saka kaduan tak pidhanake saka Patagalan jadi jeleh-jeleh iki mau. Ana kedadian kang aneh-aneh sakjroning omah. Iya. Mbok nene kaya. Sing papan kene pun Kakang Erik. Sok sapa wae pawongan yen ing papan kono duwe reket utawa nandang Sukerto ya duwe sengkala godho rencanane luwih abot banget. Iya. Gandeng anakmu sak keloron kuwi duwe reket jeneng bocah lair kedono kedini. Ana ing papan kene anakmu lanang lan anakmu wadon. Jadi pinangka pasukses. Anakmu lanang sing rikala semono diwenehi tetenger dening wong tuane panjenenganipun Bapak Warta kae. Diwenehi tetenger Muhammad Nur Kafi. Anakmu lanang dina iki bakal tak tambahi tetenger Muhammad Nur Kafi Joko Dragur. Ewan dene putrimu Sinik Matul Aulia Ariyanti ben selamat nganti besok praktek lurahan dheweke bakal tak tambahi tetenger Nikmatul Aulia Ariyanti Perawan Dragur. Nih lagi Wiwit dina iki aku nek nindali marang anakmu menang Joko Dragur lawan Jegur. Biar bocah bagus lan gendut bocah ayu. Mengko yen ana tangga teparo sing nimbali sliramu Joko Dragur dalem Pak utawa Di ngoten nggih. Anakmu wedok ya ngono. Menek ana wong ngelokke genduk Perawan Dragur dalem Pak utawa dalem Bu ngoten nggih. Kanggo syarat sarana ben selamat nganti besok prateng lahan. Amin Allahumma amin. Bali marang Siadi Iya kali. gandeng anakmu sak keloron wis tak wenehi tetenger Joko Dragur lan lawan Dragur karepipun Kakang ing papan kene aku tak njaluk pamit marang Siadi tak budal nyambut gawe ana kutha raja kang gedhe kono. Ngene gaya. Ora teges aku badhe dawuh ning jenengan. Jenengan kepengin golek pangikut jiwa ning kutha raja. Kaya ngono. Tak bisa delok wae wis ana kahanan kang dadi. Tenan kula jenengan ninggal kasumatan kene lawan aku sak keloron anakmu. Arane aku njaluk marang panjenengan. Sing apa siji tak golek. Panjenengan paringi gembolan makaku anak sak keloron. Jenenge pangikutku sing loro. Gandeng anakmu sak keloron emosi wektu dina iki ketemu wae cumondo ana kelompoke kaki lebe ya barang iki. Kaya ngono ya. Tangan teges belum dene kanca rowan. Aku njaluk marang panjenengan. Panjenengan golekake kanca rowan kang anakmu sak keloron. Dinet bisa dijak dolanan ana ning papan kene. Lan sing luwih bagus tapi kanggo ngewangi-wangi kanggo Joko keselamatan anak sak keloron sak pukule panjenengan sekarang kok iki sakmono tadi. Ning gaya. Cetok gamblang tur wijang anggone Siadi kandha alaka marang pun Kakang ya pun Kakang ora kabucat kanggo keselamatane putrimu lan putramu ing wektu dina iki aku bakal paring sifat kandel kanggo anakmu sak keloron wujuding janur kuning kang minambaran aji sampe iki nyompang ini gaya Janur kuning sing panjenengan paringake marang aku wis tak tampani. Ning tuwa pitakon sakjroning batinku. Yo janur kuning iki kudu tak apa. Nene gaya janur kuning kelinam barang adi sambut kentak maringake marang nene gaya iki mengko kalungno marang janggane putramu Joko Dragur lan Perawan Dragur mengko mbok menawa bakal ana sengkala kang jumedhul saka jagat wetan ing papan kur bakal tinulak bali mengetan yen ana sengkala saka jagat kulon tinulak bali mengulon yen ana sengkala saka jagat lor tinulak bali mengalor yen ana sengkala kang jumedhul saka jagat kidul ing papan kur bakal tinulak bali mengitun iku daya kamyasane aji sangut kang linambaran ana sakjroning janur kuning kuwi mau nene gaya Aku durung percaya yen durung ngerti kasunatan. yang Siadi ora pitaya marang kasektane janur kuning jadi kalungno marang jagane putramu sak keloron.
Nenek lagi. Jangan kuning wis tak kalungan ning jambane anakku sak loro. Anane gak sih? Pas soryane anakku sing lanang sing sekawit pancen wis bagus iki tambah kemawon bagus iki. Sing wadon uga kaya mengkono. Sekawit pancen desai iki tambah kemlorot akhire. Keporo gak sih? Kaya aku mangerteni ana cahya kang turun ning jiwa ragane anakku sak loro. Pun kakak tak kondo waloko marang siapa. Aji sangkut kelinambaran janur kuning gue mau yang tokok kalungake marang jabang bayi ya pawongan sing duwe reket utawa nandang Sukerto yen bocah gue mau lanang pasti bakal tambah bagusnya pindane Tara Kamajaya kang Jawata yen bocah kagum nanging yen bocah sing duwe reket utawa duwe Sukerto gue mau putri kok kalungi janur kuning tambah ayune najan mau wis ayu mencorong pasuryane pindane Bathara Kamorate kenge Jawata ana ing jagat raya iku daya kantiasane janur kuning kelingan barat ati sareng ora sak dingah menungso ora kok anggere wong kok kalungi janur kuning bisa tambah ayu tambah bagus kuwi ora mligi bocah sing duwe sengkala utawa duwe reket kuwi kaya ngono Kaya ngono. iya nek dulu ya pamundhute sate kanggo sawiji wis ndak wujudi yen to sate njaluk kanthi banget kanca ruwang kanggo njaga marang keselamatane anakmu lanang lan anakmu wadon kanggo njaga bau kanan kiringe putrimu sak kelorong aku eling rikala semono biyen ibu Gus Riyanti ngelairake ponang jabang bayi lair tenger ana ing jagat raya kae duwe kakang duwe sedulur papat 5 pancer kang kena darani kakang kawah adi ari-ari wujude kakang kawah adi ari-ari biyen kae mawujud badan alus yen to sadi njaluk kanthi banget kanca ruwang kanggo njaga keselamatane aku ora kabosan nanging ayo nini rewang-rewang ana memuji marang nugrane Gusti kang akarya jagat sedulure papat 5 pancer kadange tuwa anakmu lanang anakmu wadon tak ciptane tak siji karane dadi badan kasar supaya terbaik papan dene lan sabiyantu yoga keselamatan kaya ngono ayo dinati bismillahirrahmanirrahim sedulur papat 5 pancer sing yoga jagat wetan jagat kulon jagat kulon gitu abang hijau kuning putih pratrek bapak ini ya banyak bagus Sophia amarah Allah mutmainah tekane kok keri dhewe kadang wis padha gasi bisa masuk Sophia amarah Allah mutmainah aduh ndak awe terak nganti kowe kabeh bocah papat tak siji karo dadi batan kasar sing bisa ngerti nganggo netro iku wis maujud iki bakal ana pakaryan, bakal ana pagawean kan ndak sampe lagi marang kowe kabeh bocah papat. Apa pagawean kan tak sampe lagi marang kowe kabeh. Kira-kira kowe kabeh padha sanggup napa? Ya bocah bagus. Bagus, yen kowe sanggup. Tak paling ngerti. Sophia amarah Allah Muhammad Pak. Waktu dina iki wong tuamu kaki legaya lan legaya entuk nugraning Gusti kang akarya jagat. Entuk putra, najan mung putra titipan, nanging wis ndak anggap kowe putraku dhewe. Dina iki putra iki mau bakal tak pasrahke marang kowe kabeh bocah papat, tak aturi njaga keselamatane, njaga bau kiwa tengene anakku lanang. Si Joko Jelagur lan lawan Jelagur ing manggon. Kaya ngono. Yen bocah bagus, apa kabeh padha sanggup? Sanggup. Bagus. Sophia amarah Allah Muhammad Makna. Neng aku weling daging sing rong tampel iki gedhe sing rong tapas iki
Cilik kok nganti anakku dendel kulite. Dendele kok nganti digrek ulune sak lombo wae. Wis kudune tanggung jawab. Ngreksa keselamatan. Mula kang sapa kuwi sowan-sowangan Purbawaja tak borongake marang kowe. Lan bali marang sadine Megaya. Sing kepiye? Sakwise pamundhutmu kadang kanggo njaga keselamatane anakmu sak loro ya gauke wetenge anakmu sing kedono kawan kedini. Wektu dene wis maujud. Mula kang sapa kuwi aku tak gelak lakuku tak budal material Kutara Cokan iki. Tak suwun marang panjenengan. Aja banget anggone panjenengan negakake aku kawan anakku sak loro ning rotok. Kaya ngono. Yen wis kok gulesare panjenengan enggal mundur kan. Aku paling sing pungkasan marang siapa. Sing kepiye? Mengko nduk menawa jroning omah ana kedadian kang ora nyenengake jroning ati aku titip weling. Mengko si Adi ngejuga Bantala kaping 3 ing papan kono kaki Legaya mesti bakal pratono pengarepan isa. Kaya ngono. Tak eling-eling apa sing dadi Sowan-sowanan njaluk apik njaluk pangestumu. Njaluk hati-hati. Ayo kan.
Gersupiah amaran amaran bermaina. Iki kone tengah latar kene kok sepi nyengit kaya ngene to. Iki kira-kira anakku lanang anakku wadon iki jak dolane ndi kok ya adomen. Nggih. Jawa Cilegon. Nggih, Perawan Cilegon, Supiah amaran. Alo ama. Mutmainah nek dhewe. Jebul Supiah Amara alo Amara Nurmainah kene kabeh tak padha turune papan kene ta. Iki ora tak gugah. Ki aku ora ngerteni dhewe sak kono. Nangis, Gebuk sebantel. Lah aku nek nangis piye? Ayo nangis Supiah. Halo. Kita main ya nangis. Kenapa mata? Ya Nenek. Ayo dibuka. Nenek. Besoknya malam bermainah. Kalau kata Iki yo padha wae. Anak saya pengen ngarep, anak pengen pembuli. Tak takon marang kowe sak papate rasa cengenges nyambut gawe. Sekawan kene legek pasrah marang kowe sak papate to nggih. Supaya mejat dolanan adimu sak koron, ya to? Nggih. Lah iki ki adimu kene dolan ado apa piye kok mbok tinggal turu kabeh. Adimu ra ono ning papan kene lho. Ning endi adimu? Kula kepareng matur Kanjeng Ibu bilih ing sekawit kadang kula kekalih wanci tabuh kalih welas dalu rumaos wonten mendung ingkang angen danu wonten ing sak inggile griya. Kalaupun pedhot utawi mendung ingkang angen danu kala wawisal kadadak kadang kula kedana kedini murca saking banget. Oneng papan kene kok siadi nganti tawang-tawang tangis ndak sawang saka kaduhan mau bareng. Aku njagahake sukuku ana sak jroning omah. Sak kiwa tengene omah kok bosah basah kaya ngene iku janjane nek kedadean. Mangerti ae wis tuti iki anakku sak lorong bocah kedono. Kedono kedini. Anakmu ilang. Anakku ilang. Anakku
Nene. Ana ing papan kene bareng siadi ngandhakake yen to kedono kedine ilang saka ngembangan. Kaya keduncuk rasane atine pun kakak jalaran. Bocah sak keloron kae dudu putraku, uga dudu putrane siap. Mung bocah titipan. Juraku karo sampeyan kudu kepiye ngene iki. Kene. Ya, lakon iki damar mandheng jinupet mandheka semono wae. Yen to iki lakone kake legaya lan legaya nak trimo tak terima-terimakake. Yen ya. Kene. Lelakon iki si Adi kudu bisa nyimpen kanthi rapet. Pon kakang jejore wong lanang. Aku tak budidaya, tak golek cara timen anakmu bisa balenan-balenan omah. Nanging aku jaluk si Adi manjing orang sanggar pamelengan minta anugrahaning Gusti. Aja pati-pati juga yen tar durung pun kakang juga kanggo si Adi. Tak pengestoni si Adi ngati-ati gawa ngati dodongan. Marang sedulur papat limo pancer Sophia amarah kalau pamotan foto maju Mas Sophia amarah alamak ini mata enak ini maju kan oh aku tak takon pitakon kuwi wangsulana kanthi gamelan aja teteng ngale-ngale iki apa ya bener yen to kadangmu sak kloron kedono kawan kedini dina iki ilang saka omah asline salah tapi bener Pak bener tapi bener yen to kadangmu ilang saka omah mongko nek kowe lali aku sing ngelingke sadurunge aku nyambut gawe nang Kutaraja Kang Gedhe aku titip marang kowe kabeh bocah papat jaganan reksanan keselamatane yo ora nggih yo ora nek wong saged jaga keselamatane kuwi direwangi pecahing dodo utahe kludira ora kok mung sak penakmu dhewe kowe padha linggih jegan sira tumpang padha enak kabeh enak nganti kadangmu ilang saka omah iki urung tan urung nek nganti wong tuane ngerti ndak kira aku bakal nampa pidana. Sing gedhe pidana ki ora kowe kabeh ning kaki legaya. Kowe luput. Luputmu kok kempet, luputmu kok indit. Iki tenanan didongokke. Ya dikandani wong tuwa iki rungokke. Ganjen ora kebet iki mentelan. Kowe iki ya tunggal. Iki ya tunggale. Piye? boten Iki sing cilik dhewe. boten kula Ora kowe. Lho nek kowe luput apa yo gelem kalau putami ya kowe wis njaluk ngapura kakek legaya mengko bakal bisa bari. Hah? Ora mong kowe. Ora loro. Gene. Sophia amarah Allah Muhammad Maina. Iki tenanan. Totohane nyawaku. Kene, maju. Iki nek tak keprok iki sesuk tombok. los apa Sophia amarah Allah. Maina maju. Iki giliramu. Lungguh. Kowe luput ndak pidana kok malah nantang perkara. Iki kowe kudune sing tanggung jawab. Sejur Piye? Nak kudune. Nah. Kene maju. Iki kalebu kowe. Hah? Kene maju. Aja. Geratane Mas. Ayo. Iki kudune iki kowe marang tanggung jawab marang keselamatane. Aja kowe enak kabeh enak. Kudune kowe iki tanggung jawab. Aja kowe sak penak bodho kene. Aja saya adoh.
Kepiye? Dina iki aku bakal paring marang kowe kabeh bocah papat. Kene, maju. Maju, lungguh. Iki kowe. Kalebu kowe, uga kowe. Sophia amarah lama. Katanya. Lalakon iki kriwikan dadi grojokan. Kok nganti wong tuane mangerteni yen to anak sing diparing kaki legaya kuwi ilang. Nek aku bakal nampa pidana. Apa ya wis cukup. Nek kowe papan kene ora tanggung jawab njogol ngesor selametane. Dina iki piye meneh? Meneh. Maju. Iki totohane nyawaku. Kalebu kowe kabeh bocah papan. Nek nganti anak ora iso bali nang pengarepanku. Ngono. Protes. Bosnya protes, Pak. Bayaran 20.000 sesuk aku mulih nyuntikno. Protes anak buah jenengan, Bos. Sopiah amarah alamalan mailah. Dina iki baline kadangmu. Sak keloron saka kowe ora bali saka kowe. Kowe sing duwe aji panggondo, pangrasa, aji pangrumu. Dina iki tak aturi budal, goleki. Nganti yen kanca panjenengan bali. Terus bisa gajeng, Pak. Sophia amarah Allah Mahmud Maina. Dina iki kowe ndak utus goleki ilange kadangmu. Si kedono kedine wis bali nang pengarepanku. Apa wis entuk gawe ya? Sampun. Entuk gawe. Bagus. Banjur kadangmu sak keloron mapan ana men. Nika. Iki kadangmu. Iki Sardola sing ngaglas sak mene gedene iki. Apa ya bener? Sardola kan kok sowan karo pengarepane kaki legaya iki mau sing wani nyidra marang kadangmu sak keloro. Bener. Bagus yen kaya ngono. Ora kowe nglirwake dawuh kaki legaya. Ya. Ya teng papan kene kowe wis bisa nggawa jurang moko sing nyidra marang kadangmu sak keloro. Aku nedha nirma banget. Kula kang saka kowe Sophia amanah alamalan mutmainah. Dina iki mesake jiwaragane kadangmu si kedono kawan kedine. Mula kang saka kowe bakal ndak siji karo dadi badan alus. Manjing jiwaragane kadangmu tak usut. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Kowe wani malang kaya ndung ganjel. Kaya krikil yen kowe bisa tata jalma. Kaya satataning jalma manungsa lumrah. Sapa kang dadaranmu? Lan saka ngendi papan gunungmu? Kowe salah. Wong gedhe dhuwur. Ana marang Ambuh marang dasar pranyata. ing tanah Pulo Jawa iki. Ora ana loro, uga ora ana. Ngomong sawijine aku sing diaran sing Bathara Kala Kapsayuta. Balik kowe wong gedhe dhuwur. Saka ngendi papan pangono? Ya, yen ing papan kene kowe tambut marang aku. Bathara Kala ya gelar sayuta. Lekno mripatku, dereken kuping kowe ing papan kene. Sak lumahing jagat sak koreping langit ora ana loro, ora ana telu, mung siji jejuluk kaki legaya. Ya dalam pangruwat kang dadaran. Dalah kaki legaya. Ana maran Kebeneran aku bisa bareng marang kowe. kaya ngono. Kaki legaya. Aku ning kene pengen nagih janjimu. Ing jaman semono dadi jadang pangantu. Kebus sapi kita menjang. Yo kene. Kok hari titisik bapak adang lan ibu bawa. Kaki legaya. Ana maran. Ing dina iki aku wani mlebu ana ing desa Blimbing Kidul kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Warto lan Ibu Gusriyati. Bapak Warto kae duweni anak loro cacahe lanang wadon sing jenenge Muhammad Nur Kafi lan Nikmatul Aulia. Bocah loro kae kena diarani bocah kedono kedhi. Kaya ngono ya. Ya wis samesne dadi jadang panganku. Aku legaya
yo kene. Sawise nak tadah kala mangsaku. Ora gawe adem tentreming gobar kapaku. Aporo. Gawe sengsarane gobar kapaku. Rasane pereh. Pedes, panas. Kowe mos dape kaki lek. Hei! Gembong kami jaya yuk. Kelap jaya. Tak wani ngerti. Yen to punak jabang bayi kok tadah kala mangsa kae mau sepisan. Wis dudu putrane Bapak Warto Ibu Kusriyanti meneh. Nanging wis dipasrahke dening dalang pangruwat. Wis dipasrahke dening Kaki Legi. Mula yen kena tak jog kranane ngaris becik baleke. Utahke anakku nang pengarepane Kaki Legi. Welah dalah. Aku lebih. Ono para. Sugih betul bodoh wani. Kowe wani jaluk anakmu sing ana ing jero gobar. Dasar kurang nyoto. Apa pawitan? Nganti ora kok utahake anakku sak kelorono nang pengarepane Kaki Legi ya. Rawe-rawe tak rantas. Malang bakal tak tutup. Kebon kami iki. Upama iki dina Sri Bathara kala bangsa kita. Ya luwih tetebusan kanggo gantine anakmu. Apa kowe saged? Yen kowe duwe penjaluk, kowe duwe bebono. Yen tomo Mas Picis Raja Brana sandangan kang sama gumubyar waton ora njaluk lintang rembulan. Ndak kira aku bakal mudanani sing dadi beban. Kaki legi. Coba kandhake. Ruwono bobokmu. Bakal tak pidhaneke. Aku ora jaluk Mas Picis Raja Brana. Utawa busane kang pating gumebyar kae. Apa meneh? Tempurune lintang lawan rembulan kae ya ora. Anakmu iki raga kekandilan nyawa ingkang panjenengan sukma. Minangka gandine raga kekandilan nyawa ingkang panjenengan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Pangarat pitik loro cacahe. Kuwi sing kapisan. Iya. Angka loro. Mari putih rong dedet rong pengawe. Angka telu. Beras rong pitah sak bumbu pawon. Upama kabeh kuwi ana wujudi. Anakmu bakal tak utahake Kaki Legi. Yen kowe kira tak ugemi sing dadi kandamu raga sukma balas citra sak uburang pene uga muri putih rong dedet pengawe. Bathara kala ya gelap sayuta. Ing papan kene wis dadi watak wantune Kaki Legi. Mundur sak jangkah tamparane anakku. Tak utahake Kaki Legi. Kene tamparane. Ini lagi ya, ndak aturi juga anggone Syadi Semedi. Kaki Legi ya. Iki anakmu sak keloron kali. Iki putramu wis bali. Ana pengarepan Kaki. Aku nek do nrimo banget anakmu metu dina iki wis bali ana ing pangkonku. Heeh. Sak mengkone yen wong aturane ana ing papan kene kepengin mangerteni keselamatan anakmu sak keloron aku karo panjenengan ora bakal nampa Kaya pidana. ning aku weling. Lelakon iki aja nganti wong tuane sak keloron ngerti yen to anake tau ilang saka jroning omah. Kaya ngono Kaki. Ini lagi ya. Kae kadadak tok ledang-ledang saja arep ana tamu kan bakal prapto. Ancen bener Kaki. Cintrani tak bareng bapak iki. Bapak Warto monggo bapak sing betayame iku. Gendeng Bu. Mas. Pocong. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bulan wabarakatuh. wis asar ya. Pengatur Romo, kula sowan wonten pun malih dalem jenengan. Kalih Bapak semua. Oke. Bapak Warto mriki kula ngertos sing andika sowan silaturahmi kabeh kali badhe nyuwun putrane. Kata jenabut putrane makarne badhe kula aturaken. Lajeng kok nggawa oleh-oleh sakmono akeh menika maksud tujuanipun katakan Bapak. Badhe kula tampi ikhlas Pak Bu nggih.
mari bebunga. Ayo ini ndak aturi nampa, mari bebunga saka panjenengan Bapak Warta. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, titip boleh Bu, iki mangke janur kuning iki mangke dekek ngandhapipun inggih punika Putra Sari nggih. Niki sing nomor 2 sing ngene sing padhon, sing bundelane setunggal sing kakung, ngoten nggih. Dicokokno ngisore nggon loro. 5 dina suwene. Ah, nek 5 dina mangke terus jenengan pundhut dengan bucal, dengan guwak nggih. Ning ampun diguwak teng ngarep omah utawi teng dalan. Mangke nek dilanggahi yang sakake sing langgahi Bu. Mangke nek pun sepasar dina dipundhut diguwak teng lepet teng kali Bu. Ngoten nggih. Dene ati ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Orang guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku kedono kedini. Muga-muga selamat ora ana langan siji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih Pak Bu. Lah, sing pungkasan sing pungkasan mengke nek umum terakhir niki putrane jenengan dari kala semasa dipun paringi asma. Asma sama Nur Kaki Bawa. Lepas Aulia Alia. Putrane jenengan sing kakung tak milo ngaten. Mungkin jenengan paling yen anakku bakal makmur kaki Joko Dinaku. Ayo tak jak bali. Bapak ngoten nggih. Ini nggih. Monggo jenengan iki saking jenengan Bapak Warto ini biar anakku biar anak kembali dalam Pak. Ayo tak cari dan kita sekali lagi Pak. Biar anak-anak dalam Pak. Biar anakku. Pak jenengan ampun mundur mriki Pak. Nggih Bu. Cilik sing garep nggih. Sama luka, sungkem kali Bapak salaman. Sing lanang manggone cedhak bapake. Apa gimana Mungkin ada buat selawat itu nanti ucapan selawat ini Anggenipun namun terakhir lemah banyak juga Allah Panjawatan tanpa dipun maringi keberuntungan, dipun maringi keselamatan, dipun maringi bagas paras panjang umur, dipun maringi rezeki dan harta halal melimpah berkah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, sallu ala Nabi Karim. Ayo. Butuh bensin. Ditunggu sih lah.